Mila santri niku panci kudu sabar. Santri niki pancen kudu ikhlas. Ini proses yang sedang kita lalui bareng-bareng. Ikhlas niku angel. Jujur wae sampeyan sing do tekan kene awale mesti kepeksa. Nggih mboten? Dipeksa karo bapak, dipeksa karo ibune kon mondok. Tapi kita bersyukur duwe wong tua sing teges ngarahke marang putra-putrane. Mila kula asring nyontokke awakku dhewe. Ora usah ngomong wong liya. Kula mbiyen mondok padha karo sampeyan, Dik. Lulus SD. Jadi alhamdulillah kula duwe ijazah sekolah SD. Saniki mbuh wis ilang ketoke, Pak. Wingi arep nyalon gubernur bingung. Ijazahe ra ketemu. Zaman kula SD, alhamdulillah zaman SD mbiyen uteke kula isih lancar. Krana mbiyen SD iki rung kenal HP. Beda karo cah SD zaman saiki uteke encer kabeh. Kula mbiyen SD iki nek ora ranking 3 lah minimal, kadang ranking 2. Urung tahu kula ranking 1 panjen tak akoni jujur. Tapi lumayan. Begitu arep lulus kelas 6, guru-guru niku do nyedaki kula. Le, kowe neruske sekolah ya SMP. Tak daftarke nang SMP negeri Nggarjo pas anyar-anyare SMP Depok. Tahun 84 kula lulus SD. Setelah itu kula mboten ana guru malih, ayo apa daftar nang SMP Magelang. Engko bu guru sing daftarke. Kula tetep meneng wae. Akhire guru-guru wau terus do gerilya mara teng griya. Sowan karo simbah. Matur karo Mbah Nyai, Mbah Nyai nyuwun sewu, putra jenengan niku ingkang ragil kok radi encer uteke. Kersane sekolah riyin. Setunggal ben nonton sing sekolah SMP. Syukur-syukur mangkih putra jenengan onten sing dadi dokter. Nek Mbah Nyai gerah pun enten sing nyuntik. Kula jan eling banget biyen diojo-ojoki kon dadi dokter niku. Tapi alhamdulillah wekdal semanten Mbah Nyai tetep kukuh. Nyuwun sewu Pak Guru, Bu Guru, Bapak lare liyen pun wasiat. Lare niki kersane mondok mawon, kersane ngaos. Akhire tenan. Bar ngoten niku kula dingendikani kalih Ibu, le bar bodo siap-siap mangkat nang Lirboyo. Belum ada gambaran sedikit pun Lirboyo ki kaya ngopo. Kula rung tau mlebu pondoke, rung kenal. Senajan kula riyen nate sowan Mbah Kiai Makhrus, nate dijaki sowan kalih simbah. Ning durung weruh pondoke. Karena itu perintah, ya ora ana jawaban liya kecuali nderek.
Mula tiang sepuh zaman sakniki nek kalih lare niki kudu tegas. Aja bocah kok dikei pilihan, urung mangsane bocah kon milih. Tapi wong tua kudu tegas, "Le, kowe lulus MI budal mondok nang Blembeng, mondok nang Sekar Putih, mondok nang I'anatul Mujtahidin." Lah bocah kok ditareni. Kowe bar lulus MI arep nang ndi Le? Mbok mondok wae po, mondok. Hari gini mondok. Ya Allah. Ya ora ana sing gelem nek ditareni. Kula tak sekolah SMP teng Magelang mawon, Pak. Napa ndadak nang Magelang ben iso tetek teng alun-alun. Iki kan golek sekolahan mau golek tetekan. Jadi wong tua kudu tegas soal pendidikan, ini orang tua kudu sing ngarahke. Tegas, mondok kowe. Bocah wis ora duwe pilihan. Kula akhirnya mangkat nang Lirboyo. Adohe ra jamak. Jaman biyen rungono tol 8 jam. Tekan pondok niku kula kelingan barisak jam 8-an. Kula ming tenger ya Allah, aku ki dipondokke apa dibuang ngene iki. Mlebu kamar iki ukuran 3,5 kali 5 meter. Isine wong 17. Kula wis mbatin iki engko nek turu mesti ngadeg jejer kaya pindang. Ora mot Pak ge turu niku kamar iki. Jadi nalika anyar kula jane isih kelingan, tiap bengi mapan turu mesti nangis. Mesti nangis. Kelingan ngomah. Jadi bapak ibu wali santri mboten usah kaget. Ora usah kuatir nek disambati anake nang pondok tiap wengi nangis. Apa meneh bocah anyar, nangis niku kanggone santri lagu wajib. Lan ora usah khawatir anake nangis. Arep nangis bendino insyaallah ora mati nek rung mangsane. Ora ana wong meninggal dunia gara-gara menangis, ora ana. Mantep mawon. Sing tegel sing teges dadi wong tuwa. Sakniki kadang-kadang wong tuwa anake mondok di WA sethithik, "Bu, anake nangis." Padahal anake ming ngomong tok ngono, wong tuane nang omah malah nangis tambah seru. Jenengan sing teges, sing tegel mawon. Culke lah arep gulung komeng nangis kowe. Ran-rane mati ngoten mawon. 41 dina kula mbiyen nangis tiap bengi. Arep adus nang kene wis lumayan. Kula mbiyen adus nang pondok nimbo. Antri nimbo. Saiki adus sampean nek garek nyiduk nang kene nggih mboten? Wis lumayan. Mangan arep madang ya melu ngliwet. Giliran biyen sak kamar mesusi, ngliwet, masak. Itu semua proses yang harus kita lalui. Wong mondok niku pancen prihatin, mondok niku pancen kudu meksa. Alhamdulillah ibu kula tegas. Tambah kula duwe kakang almarhum Mbah Dur niku wong paling disiplin. Siji meneh masmuh kakang kula galak medeni. Lengkap. Jadi zaman biyen nek kula mondok bali saka Lirboyo, apa meneh kok mangsa ora prei kok bali. Waduh. Tekan ngomah dok niki urung nganti jagong
karo Mas Dur wis ditakoni, arep mangkat kapan kowe? Wong jagong wae urung kok takoni arep mangkat kapan. Patut-patute lak ya disugengke sugeng. Mas Dur, petuk masmu ora ngendika mendelik. Akhire ora kerasan nang omah iki. Bali tekan ngomah dipendeliki wong tuwa balik pondok meneh. Bali tekan ngomah dipendeliki wong tuwa balik mondok meneh. Ora krasa 9 taun. Alhamdulillah khatam tamat Lirboyo berkat dipendeliki wong tuwa. Niki alhamdulillah. Cuman sayangnya hari ini pun jarang wong tua gelem mendelik. Dadi akeh santri rada rampung. Mila kula nyuwun malam ini kita adakan kembali gerakan mendelik wali santri. Jadi anak niku nek bali kudu jenengan pendeliki ben ra krasan nang omah. Bocah dipendeliki, wong tuane bengi ya kudu gelem mendelik ndongake putra-putrane. Bengi jenengan pendeliki dongake putra-putra nanggon Allah, disuwunke nanggon Allah. Melek dadi wong tuwa, luweh-luweh ibu. Doaul kadua innabi li ummati. Bola bali kula matur niki penting masalahe. Dongane ibu kuwi mandine kaya dongane Kanjeng kaya dongane Kanjeng Nabi. Mula tulung Bu, putra jenengan nek bengi dilek-leki ora ketung Fatihah ping 41 dikhususke putra-putra sing gek do ngaji niki. Berkah Fatihah putra putri jenengan diparingi atine empuk, pikirane padang, diparingi gampang le ngaji, gampang dinasehati. Allahumma. Nek bengi wis mendelik awan jenengan pendeliki bocah manut. Sakniki kathah wong tuwa sing mendeliki anak, anake mbales menteleng. Napa? Malah ono saiki anak sing karo bapakne malah wani nantang. Ayo Pak, senggel Pak. Ya Allah.